Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadzalika utawi mengkono-mengkono istighfaruna yahtaju ila akhirih iku li annal istighfara krana setuhune istighfar alladzi kang huwa kang utawi istighfar iku taubatul kadzabin, taubate pira-pira wong kang goroh. Huwa ya istighfar iku al istighfaru istighfar bimujarradil lisani kelawan mohong lesan min ghairi ayyakuna saking tanpa yen to ana apa istighfar iku lil qalbi ketuwe ati fihi ing dalem istighfar apa syirkatun sekuton. Menyikapi dawe Nyai Rabi'ah ingkang mengejutkan bahwa istighfar kita membutuhkan istighfar yang banyak, niku kranten istighfar yang dimaksud oleh Nyai Rabi'ah adalah taubatnya orang yang pendusta. Napa pendusta istighfarnya hanya diucapkan dengan lesan, gak sampai mlebu tenggene ati. Jadi nek abang-abang lambe cara wong Jawa nek ngarani ngoten. Terus kama yaqulu insan bi hukmil 'adah wa an ra'sil ghaflah astaghfirullah. Mboten enten bedane kali tiyang ingkang kebiasaane muni istighfar. Jadi biasanya memang muni istighfar angger kaget astagfirullah nggih. Kepireng napa niku astagfirullah. Wa kana yaqulu idza sami'a sifatan nar na'udzu billah minha. Utawa kebiasaane nek kapan pireng neraka niku mesti muni na'udzubillah. Jadi refleks muni na'udzubillah. Utawa kadang-kadang sampean nek kapan ana wong kira ah enak ana Allah ngoten nggih. Nah niki ada kebiasaan-kebiasaan sing terlepas dugi lesan kita tanpa dibarengi dengan ketulusan hati. Min ghairi ayata'athara bihi qalbuhu wa hadza yarji'u ila mujarrati harakatil lisan wala jadwalahu. Menurut Nyai Rabi'ah, istighfar yang tidak membekas di dalam hati hanya dilakukan dengan lesan niki dianggap tidak ada manfaatnya. Versi Nyai Rabi'ah, makanya dikupas kali Imam Ghazali. Fa amma idzan dhafa ilaihi tadarru'ul qalbi ila Allah wattihalu fi su'al maghfirah an sidqi iradatin wa khulusin niyatin wa raghabatin fa hadhihi hasanatun fi nafsiha. Nah, tapi istighfar utawi lambang pertaubatan kita nek kapan dibarengi kali tadarruk. Tadarruk niku DP-DP-ne ati dateng Allah, nyuwun saestu-estu pengapura saking Allah dengan ketulusan hati tanpa ada dorongan apapun kecuali sebuah penyesalan. Nah, nikulah sing dimaksud manfaat lan niku dianggap hasanah. Wis apik pisan nek kapan kaya ngoten. Jadi wis nangis niku pancen nangisi dosa. Nangis niku lak macem-macem, Pak. Wong bunga niku ana sing nangis, tapi kadang nangis eling-eling sapine mari mati, ngoten nggih. Utawa anake angel tuturane, utawa mungkin duweke ilang, ngoten nggih. Nah, tangisan niku banyak misteri. Fatasluhu li an tadfa'a biha sayyi'ah. Bagaimana mungkin istighfar yang hanya dilakukan dengan lisan, tidak dengan tulus dari dalam hati yang dalam bisa mencegah keburukan? Mboten saged. Wong gak rumangsa dosa, gak rumangsa getun, mesti ae istighfare engko bakal balik maneh nglakoni maksiat karena dia tidak merasa mohon ampun setiap harinya. Bener istighfar kuwatah. Nggih, satu contoh ngeten. Istighfar niku lak manfaate kathah. Nggih. Napa nika istaghfir rabbakum qultu istaghfir rabbakum innahu kana ghaffar yursili sama alaikum idrar dan seterusnya. Antara lain nek kapan gak dikei anak kali Gusti Allah nyuwun supados ndang diparingi putra dikongkon ngekehno maca istighfar. Nek duweke seret dikongkon akeh maca istighfar. Nek gak ana utang dikongkon maca istighfar sebab kemaksiatan iki ngempet udan. Makanya dikongkon maca istighfar. Nah, akhirnya bacaan istighfarnya niatnya bukan karena dosa, tapi karena ingin permintaannya dituruti. Loh, beda lagi sudah. Ngoten lho. Beda lagi. Tentang urusan dikabulkan atau tidak, niku adalah sebuah takdiripun Allah. Malak-malak ngeten. Termasuk alamat wong bodoh nek kapan dheweke rumangsa seneng dongane dituruti nang donya. Kenapa demikian? Karena akhirat tempat pembalasan amal baik. Lah kalau sudah dibalaskan oleh Allah di dunia, maka di akhirat. Nah, makanya nek kapan donga pun denger-denger masih gak dituruti, ijek ana simpenane tengene akhirat. Dadak sombong, aku iku nek njaluk apa-apa mesti keturutan. Kon niku apane Gusti Allah ngono. Nggih. Jadi nek kapan njaluk empun blenger. Lamun gak dikeki saiki, besok tenggene akhirat. Nggih, njaluk waras pancet teo ae. Nggih, njaluk nyambut gawe bangkit ya pancet utange akeh ae. Pun tah donga mawon pun. Donga mawon. Nggih. Kabeh wonten manfaate. Bahkan teng akhirat niku ngeten. Ada simpanan-simpanan pahala yang besar ditunjukkan dumateng kula panjenengan lan kita rumangsa mboten nate nglampahi niku. Nggih, njaluk haji ya gak tau haji. Kepingin sedekah nang fakir miskin ya gak tau. Kepingin apal Quran ya ternyata ono apalan Quran teng mriku. Ono sedekah nang fakir miskin dan seterusnya. Karena dia njaluk nang ngene Gusti Allah dan gak dituruti ngoten lho. Makane kula jenengan wis napa nggih? Wis sepuh ngeten iki lak gak mungkin lah. Madani cak atok ngapal Quran mboten mungkin kan. Ngapalno satu surat sing rodok dawa titik mawon sak wulan ya lali maneh. Pun tah. Tapi tidak berarti kemudian kita berhenti. Diniati ngapal terus, dodo mati sama wis ditulis hufan. Ngoten lho, jangan ditinggalkan sama sekali. Masjid, kepinginnya tak bangun masjid, tapi ana duit sakmene. Sama lebokno, niat bangun masjid. Sampeyan diganjar padha karo iki sampeyan bangun kabeh. Lamun diparingi mati niat sampeyan terus berjalan sampai ila yaumil kiamah. Niatul mukmin khairun min amali. Jadi jangan putus asa. Harapan Allah, harapan kepada Allah harus lebih besar. Wa ala hadza tuhmalul akhbar al-waridah fi fadlil istighfar. Keterangan ini kata wonten kitab Imam Ghazali dalam menjelaskan bab istighfar. Dawuh Allah, dawuh Rasulullah, hatta qala sallallahu alaihi wasallam ma asara man istaghfara walau 'ada fil yaumi sab'ina marrah. Tidaklah dikatakan menetapi dosa berulang-ulang. Nggih. Orang yang membaca istighfar, yang maksudnya adalah istighfarnya dengan hati dan lesan. Sekalipun satu hari niku dia akan mengulangi dosa sebanyak 70 kali. Apa gak ngenyek? Lho. Dawuh-dawuh niku dan keterangan-keterangan tidak bisa hanya diambil satu. Nggih, satu paket satu paket. Tapi ada beberapa katakan nek kalau wingi nurut sinten niki nggak akan ada manfaatnya. Tapi di satu sisi bahwa istighfar tetap ada manfaatnya. Rumiyin wonten zaman Nabi Musa. Zaman Nabi Musa niki wonten tiyang niku nggih ngoten, mari tobat nglakoni maneh, mari tobat nglakoni maneh. Wis bengi mari ngomong tobat nang Nabi Musa lho, esuk nglakoni maneh, gak gregeten. Sing gelok ae gregeten. Ya nang masjid ya maksiat, ya nang masjid ya maksiat, sing gelok ya gregeten. Cara kula jenengan ngoten sing duwe pangapura, nang masjid nang masjid tok ngono wis nang maksiat. Karo nang maksiat tok tuwa-tuwa nang masjid ngono lho. Cuman Allah mboten ngoten. Akhirnya napa? Akhirnya Nabi Musa diparingi wahyu kali Allah. Nabi Musa, kullahu, katakan kepadanya bahwasanya Allah murka kepadanya. Mergo dheweke tobaté nyek-nyekan. Jadi mari tobat maksiat, mari tobat maksiat. Pun atine terbakar, maksudnya wis apa sedih, susah dikandani kali Nabi nek kapan Gusti Allah murka niku wis. Akhirnya piyambake mlajeng ten ngene tempat terbuka ten padang pasir, mriku munajat. Nggih, munajat, "Ya Allah, sudah habiskah rahmatmu ataukah dosaku membahayakanmu? Ya Allah, sudah keringkah maghfirahmu ataukah dosaku terlampau besar? Dosa manakah yang lebih besar yang kulakukan dibandingkan dengan ampunanmu, ya Allah? Kalau tidak ada lagi harapan ampunan dari Engkau, kemana lagi aku berharap? Sementara yang memiliki pengampunan hanya Engkau. Jika karena dosaku yang terlampau besar, lalu Kau siksa aku karena dosa itu, maka saya mohon, ya Allah, limpahkan semua dosa hambamu seluruh dunia ini kepadaku, biar mereka bebas tanpa siksaan, biar aku yang menanggungnya." Ini jor-joran kali Gusti Allah nih. Jadi Gusti Allah ditantang napa? Rahmat. Oh, jadi niki wali ngeten niki sampean niru-niru munajate mboten napa-napa. Tapi pun sampai niru tobat gak apa-apa tibane. Nah, niki mboten sembarang tiyang ngeten niki, ngomong ngeten niki lho. Nggih. Akhirnya piyambake niki lama kelamaan karena munajat lupa kali dosa, mboten balik maneh, wong jane wis napa nggih, dalam pikirannya Allah murka kepadaku, Allah murka kepadaku. Jare ini Maha Pengampun murka lho, ngoten lho. Tak tantangi Gusti Allah, lebih besar mana rahmatku dengan rahmat Allah? Akhirnya mboten berarti nantang kemelinti, mboten, itulah sebuah munajat. Akhirnya piyambake terlepas dari dosa berikutnya karena memikirkan kemurkaan Allah sudah hilang atau belum. Nabi Musa diparingi wahyu kali Allah, "Musa, katakan sekarang kepada hambaku, seandainya dosamu memenuhi bumi ini, tetap aku limpahkan ampunanku yang besar, lebih besar dari dosa-dosa itu. Ya, setelah kau mengenali kekuasaanku yang sempurna." Jadi niki adalah sebuah munajat. Nah, kula jenengan pernahkah kita munajat dumateng ngarsanipun Allah setiap malam dengan mengakui dosa? Makanya nek kapan kita kepingin tobat lajeng ngandalaken bahasa Arab ngoten gak patek nembus. Soalnya gak patek ngerti artine. Nggih tetep manfaat. Cuman sing iso ngresapi kan bahasa Jawa, pun tobat mawon pun. Sak iso-isoke sampean dawuh. Ngoten lho. "Ya Allah, dosa kula kuwata, ya Allah. Panjenengan ngapunten, ya Allah." Lah, pengampunan Gusti Allah niki mboten gratis. Pengampunane Allah niki mboten gratis. Kados klambi niku lho. Kepengin wajib dicelup to. Dientas maneh gak di sabun, gak diperes. Ya tetep ngetel. Lha iku kudu diucek. Nggih, lah diucek niku klambine sampean takoni, lha ta mboten kira-kira diucek niku mane dilebokno mesin cuci diometno pirang menit niku. Kita minta ampun kepada Allah boten gratis, pasti akan diberikan sesuatu yang kita alami itu menghapus dosa itu. Bu dikai kematian salah satu anggota keluarga kita, atau kita mungkin diambil kenikmatannya karena sakit dan sebagainya. Semuanya adalah bentuk permohonan ampun yang dikabulkan oleh Allah. Oke. Makanya kita ngaji ngeten iki jadi tahu ngoten lho. Enak ae njaluk sabar ketika ini musibah. Musibah akan tetap ada selama kita masih hidup. Nggih. Kirangan iki hadis sahih napa mboten, mboten semprap kula, nggih. Yang jelas hikmah dari cerita niki. Zaman Nabi Ibrahim niki wonten kawulane Allah saat niku. Niki dikandani kali Nabi Ibrahim dikongkon tobat. Ditunda-tunda. Tobat Kang, tobat. Sama niki keterlaluan maksiate. Nggih, nggih. Nabi Ibrahim ternyata ditunda terus tobatnya. Rizkinya dikayakan oleh Allah dulu, nggih. Anaknya banyak. Lajeng satu hari terjadi gempa. Ketika terjadi gempa, niki harta bendanya ludes, rumah yang seperti istana rubuh kabeh. Loh, wah entek iki wis wayahe tobat iki, peringatan iki. Biasa lak ngoten ah. Peringatan iki, pelajaran iki, kaya-kaya kaitan iki. Kemarin nek duwe-duwe lali maneh wis. Peringatan ini. Kita harus bertobat. Ini karena dosa kita. Ternyata tidak dilaksanakan. Panggilan kecil Allah yang dalam bentuk ilham lewat malaikat bahwa tobato, dunyamu wis tak jupuk, gampangane ngoten. Akhirnya piyambake malah kepingin pindah tempat, numpak kapal sak keluarga sak anake. Ternyata wonten ombak besar menghempaskan praune, biang pun kocar kacir. Bojone mati, anak-anake mati, hanya tersisa awake kali panah setunggal sing dipun beto karena memang untuk alat berburu. Lan anake sing tasih alit digendong anake beto apa jenenge kali nggawa busur panah niku. Pun ten wingkinge ten kene pantai merenung, wis iki musibah yang kedua ini, saya harus tobat ini, saya harus tobat. Nggih. Ah, ditunda malih. Ditunda malih. Iki wayahe mangan, aku tak berburu. Berburulah dia. Setelah berburu mboten angsal buruan. Sore-sore wangsul. Ternyata ada semak-semak dekat napa jenenge penginapane dheke wonten alas niku, tanpa pikir panjang kanthi setunggal panah dipanah, ternyata anak iki ambek. Ya Allah, anakku ngoten. Dados kantun ijen. Kantun ijen. Pun penyesalan yang dalam dari mulai awal dilihat bencana, hilangnya harta, hilangnya istri, hilangnya anak. Sampai yang terakhir anak yang tersisa niki dihilangkan, dibunuh di tangannya sendiri, ya napa oleh mboten getun. Akhirnya piyambake krungu swara, ternyata mlaku ngoten nggih, mlaku. Ternyata kematian anak niku diketahui oleh seseorang dan dia dicari oleh raja karena terjadi pembunuhan. Nah, tangane niki jibrat getih hadis konangan. Dicekelah dia dan dijatuhkan hukuman dipotong tangan, dipotong kaki. Wis, tangane hilang, sikile ya ilang. Dalam kondisi beruntung sowan dateng Nabi Ibrahim, ya Nabi Allah, hei Nabi Allah, kula dalam keadaan seperti ini, dosa saya terlampau besar, apakah saya masih diterima seandainya tobat kepada Allah? Kata Nabi Ibrahim, mboten langsung dijawab karena nunggu wahyu. Ternyata angsal wahyu dikatakan kepada hamba tadi, Pak, apa yang sampean alami, tragedi yang sampean alami dari mulai awal habisnya harta, itu semua adalah ternyata bentuk kasih sayang Allah. Bentuk rahmat Allah yang diberikan sama sampean, tergantung kita menyikapi seperti apa. Mboten paham kan? Ingat harta benda kamu yang banyak. Kenapa diambil Allah? Karena kamu tidak pernah mengeluarkan kewajibannya. Maka untuk menghabiskan dosanya tidak zakat, diambil oleh Allah biar kesakitan hati kamu dan itu diampuni oleh Allah. Enak endi dizakati ta dijupuk. Nggih. Nah, istrimu, anakmu, kenapa diambil oleh Allah? Karena mereka tidak kamu didik dengan pendidikan agama yang baik. Kamu berdosa membiarkan mereka dalam kebodohan. Aku ambil untuk menghilangkan dosamu tidak mendidik keluarga. Ya, tangan dan kakimu yang biasa kau buat maksiat kepada Allah, kuhilangkan supaya tidak ada lagi dosa di dalam dirimu dan engkau akan diampuni oleh Allah. Kalau mau bertobat. Lha wis ilang tangannya ambek sikile, ditunda kapan maneh? Kita itu ditinggal oleh harta kita atau kita yang meninggalkan harta kita. Pilihannya ada dua. Nggih. Dadi nikulah bentuk pertaubatan nabi-nabi lan kawula-kawula zaman rumiyin. Ihdahuma inna thumma inna lit-taubati thamrataini. Tobat itu enggak ada dua buah napa nggih. Wis ada dua faedah, dua manfaat. Dua buah. Yang pertama dua keuntungan. Ihdahuma takfirus sayyi'at hatta yasira kama la dzambalah. Keburukan kita setelah bertobat niku dihapus oleh Allah sampai kita menjadi orang yang sama sekali tidak ada dosa. Hilang belas. Nggih, hilang belas. Niku satu. Wasaniyah nailud darajat. Yang kedua adalah kita mendapatkan derajat. Walit takfir aidan darajatun. Dalam penghapusan dosa niku nggih ada tingkatan-tingkatan. Nggih tergantung musibah. Mulane a'dhamun nas bala'an al-anbiya. Manusia yang paling besar musibahnya adalah para nabi. Makanya sering kita niku diingatkan oleh Allah agar kita tetap lurus kepada jalannya. Maka Kanjeng Nabi memberikan ajaran, idza asobakum syai'un fala talumanna illa anfusakum. Kalau kamu mengalami sesuatu musibah, jangan kamu menyalahkan orang lain, tapi salahkan dirimu sendiri. Karena itu bentuk peringatan. Mendikai peringatan namanya lano gara-gara iko, gara-gara iko, gara-gara iko. Lah kapan iso ngkai peringatan? Ngaten. Jadi orang yang buta atas aibnya ketika mengalami musibah kemudian menyalahkan orang lain, tidak akan pernah mau bertobat. Karena dia sesombong-sombong manusia. Ngaten lho nggih. Jadi pun gara-gara iko, gara-gara iko. Pemantenan saladina ini maite sing disowani. Loh, tetep udan. Kula niku njaluk dina Jumat, sampeyan ngengkel njaluk dina Kamis. Boleh udan angin kaya ngeten. Lah kakean akal sing disowani. Lah sampean rowek jitu. Sing digawe sowan, si Samsu ya gak Gak udan. Kabeh kan tergantung bil fulus kulo saen alus ngono lho. Jadi itulah napa pengampunan berbeda-beda tingkatannya. Lah, kali kula jenengan sedaya ingin hilang plus atau masih tersisa? Nggih. Niku tergantung kita. Fal istighfar bil qalbi wat tadaruk bil hasanat wa in khala an hilli uqdatil israr falaisa yakhlu anil faida aslan. Istighfar dengan hati disusul dengan kebaikan-kebaikan yang dilakukan setelah istighfar, sekalipun dia tidak mampu keluar dari israr, melepaskan diri dari dosa-dosa. Iku mang mari istighfar dosa maneh, mari istighfar dosa maneh. Sekalipun seperti itu bukan berarti nggak ada manfaatnya. Tetap ada manfaatnya. Fala yambaghi an tadunna anna wujudaha ka'adamiha. Kita tidak boleh meyakini bahwa wujudnya istighfar seolah-olah nggak ada artinya, nggak ada wujudnya seperti nggak adanya. Tapi tetap ada manfaatnya. Fa innahu la takhlu darratun min khairin an atharin kama la takhlu sya'iratun tutrahu fil mizan an atharin. Sama seperti kita masukkan gandum, biji gandum niku teng timbangan. Lamun gandum niku disuntek, nggih, pasti ada sisa 1, 2. Istighfar yang kita lakukan setiap hari banyak istighfar, pasti ada 1, 2 yang manfaat, ngoten lho. Jadi gak usah putus asa, percuma nek ngono maca istighfar, aku gak iki gurung iso rasane ati ya. Tetap mawon istighfar. Nggih. Suwe-suwe karena Gusti Allah mboten rahmat ta, nggih. Fa iyyaka an tastasghira daro'ati ta'afala ta'tiha, maka hati-hati jangan sampai meremehkan ketaatan kepada Allah sekecil apapun. Walaupun hanya paku pinas di jalan sampean jupuk, itu kebaikan. Walaupun hanya menunjukkan orang jalan supaya dia tidak tersesat. Walaupun hanya nyabrang nolong nang ngene embong, itu kebaikan-kebaikan. Jadi banyak kebaikan, jangan remehkan. Karena kita nggak tahu dari kebaikan itu ternyata Allah mengampuni semua dosa kita. Dan juga jangan remehkan wadarratul ma'asi falatun fiha. Mungkin remehno maksiat, sekecil apapun maksiat. Nggih. Sekecil apapun maksiat. Napa hanya sekedar napa nggih ngilokno wong, alah kaya-kaya guyon. Sekecil apapun maksiat jangan diremehkan, kita nggak tahu murkanya Allah di mana. Ternyata murkanya Allah tidak ada pada dosa besar, ternyata ada dosa kecil yang kita lakukan. Nggih. Jadi kita ngasah kebaikan. Niku mawon mugi-mugi manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.